Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Dini Ismaois. Halo, bar masak, bar mandi, gimana? Gak langsung sarapan soalnya jamnya wis mepet jemput di ferry ya pemirsa. Tadi ini Mbak Isma kali ini bar mandi, bar opo, ferry wis mulai lho baik. Habis sarapan guys, nanti beduk lagi sarapan ya Mbak Isma. Soalnya lesu masak yuk gak udah langsung mangan dan sarapan ganjel apa kono ini ganjel sing murang tok. Aduh dik Peri wis mangan sekolahan dik men jere tak tekoki mbg-ne apa dik bik sosis bu entek kok dadi tak gawakno ada bekal ki nganggur gak apa jenenge gak nggo mulih langsung dolan omah urang aku seneng romboke sing saiki tok engko dipangan ndang entek engko sore nyambel apa gawe mie kono. Saya mari makan pemirsa. Kalau mangan Mbak Ismai saiki sarapan. Pakai sarapan nanti ya ini. Pasang tripod dulu. Panasnya kayak ini. Mari makan pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana. Wis endok. Nah, ini panas. Mari makan. Sekali ini panas lagi tak jabut. Sarapan lobo sarapan aku lagi sarapan ini sarapan lalaran mapak kayak pak nih kayak lombok naik sarapan guys sarapannya beduk sarapan mak dong mek bosan nhớ quý tao chị nó pangan meo kulkas biar adem dingin kan tak kuras sedino kulkas itu ini apa-apa tak resiki pemirsa ora konten ini soalnya kulo saljune sampai nyumpel terus akhirnya sedino terus gampangan nang meo aku ya ora man aku mau cek engko nek menawa Peri gelem buah tak ceki Ungeh ya. Wis apa kamu? Ya. Bulan. Asinan saiki. Asin, guys. Sampai kulitnya ora dicoploki mang, Bu. Kali wis diunggah. Basi. Aku mau nek sak kulitnya malah enak. Jadi iso disesepi ngono lho. Soalnya itu kurang gede pemirsa. Dan Mbak Isma cerita
Bercerita sedikit tentang pemirsa untuk yang selalu berkomentar, sepurane nek Mbak Isma membales ini dengan kata-kata yang kasar dan gak baik ya pemirsa. Itu ya karena kalian jangan pernah menjelekan orang. Nek gak seneng ya wis, gak usah didelok, di skip wae ngono. Ora usah berkomentar sing kirane gewek loro ati wong liya. Aku gak pernah jenenge wong ki apa ngurusi urusane wong liya sampai ngata-ngatani sampai apa jare aku duwe rasa iri lah apa lah teroan lah apa lah ya tak terima sauni-unine pemirsa. Tapi tolong jaga sikap, nah iso yo berkomentarlah yang baik, ngeki saran oleh, tapi aja selalu ngenyek wong. YouTuber kaya kok omahe ngene. Lah mbok kon piye? Aku nek wis sugih wis ora ngarah kerja pemirsa. Aku karo bojoku yo golek-golek jan sareng ngono. Yo menabung kok sithik-sithik. Kebutuhan iki gak trimo dinggo bangun omah iki. Jenenge wong pengen omahe apik. Tapi kebutuhan lain masih banyak. Kayak ngene iki usume bulan. Gak sithik lho bulan iki. Enek 5 6 kuwi dulur bateh. Yo luwih mentingno buah dhisik timbang yang lain. Nyicil-nyicil. Aku bukannya kerok pengen kerok ngene. Aku nek duit sithik ya tak candhalno pengen apik pemirsa. Irinan ngene lah ngene. Aku iri kondi. Aku wong arep sugih mengkruk-mengkruk duwike akeh, bandane akeh, ora tau jeneng ngurusi urusan wong. Gak tau, guys. Jenenge iri ati ngono gak tau aku. Yen tak irine apa nggo apa. Malah nambah dosa iri mbek wong. Butuhku ning kene iki yo mergawe ngono. Tapi terkadang iki aku piye yo? Gelo pemirsa, geloku ngene lho. Kalian kok seburuk iku menilai aku. Padahal kalian ki ku ngerti aku. Kak, sampean kan ngertine cuma ning gone konten toh, urung roh asline. Kenyataane yo gumroh. Ngono lho maksudnya pemirsa. Aku yo mau ngapik-ngapike awakku dhewe. Ya terserah kalian menilai aku koyo piye. Elek yo monggo, apik yo monggo, wis tak terima. Tapi memang lho aku kok sampai Mbak sapa? Depi apa sapa kuwi? Kuwi duwe YouTube kuwi. Maaf Mbak, nek sekali sampean iki gak seneng karo aku langsung ae gak usah. Komentarnya gak tau apik, gak seneng kok ketoke mbek aku. Aku lho gak nyenggol sampean. Gak pernah ngomentari sampean di YouTube aku ya ora terlalu kepo-kepo. Bersikaplah dengan baik mbek wong iki. Aja pernah ngelek-ngelek sijine, ngapik-ngapik sijine. Iku malah jadi kompor sampean, kompor mleduk jenenge. Aku karo Mbak Deni ora piye-piye tapi kalian sing dhewek ricuh ngomong dadi menggiring opening ben berkomentar ngelek-ngelek sijine, ngapik-ngapik sijine ben kita terpecah belah. Oh sorry, aku Mbak Deni gak sampai iso terpecah belah kan karena komentar-komentar kalian sing selalu ngene-ngene. Mbak Isma ngene, Mbak Deni ngene, Mbak ngono. Mbok aja ngono sing apik pemirsa. Aku ki gak pernah kok
jenenge wong gak tahu aku selalu ngurusi uripku dhewe gak pernah ngurusi urusane wong-wong iki. Aku sementing siji aku gak pernah nganu wong nek aku gak disenggol, tapi nek aku sekali disenggol maju wong ora bilah tak tekad aku. Ngene. Untuk sing lagi mengikuti ya sepurane nek Mbak Isma akan rengket wong kere kok akan polah ngene. Apa sing tak nggo polah, apa sing tak nggaya. Aku ora mungkin sampean toh. Untuk tindikan iki gak tindikan lho, kupingku iki jek utuh ora bolong, jek dibahas neh. Templekan tok lho, templekan lho. Irungku ora bolong. Pengen ngono tok, pitek yo ribut, kabeh mbok ributi. Aku ora pernah ngeributi kowe-kowe arep pitekan, arep jungker walik, arep sembarang kali, arep blundak. Tarai yo bener, minggone dunia YouTube kudu tata, kudu kuat, dikomentari kudu siap. Siap aku, tapi untuk yang ngekei saran tak terima. Nek kurang ini. Tapi untuk menghina gak tak beno wong hina wong. Aku ora iri diiri ati jadi. Masya Allah. Ning donya kok jek enek ya setan ngono kuwi. Aku nek nyenggol aku nek disenggol ya iso dadi macan, guys. Ini bukan klarifikasi, tapi aku daripada bales si komentaran sitok-sitok ning gone YouTubeku tak jawab ning kene kabeh. Ben kalian tuh ngerti, kalian paham. Madang wis mangan burung pelesu. Aku nek wis mangan berok-berok kaya Mbak Isma. Banter. Hanya mengingatkan yo. Kabeh ning donya ki apa lagi sing digoleki iki? Urip rukun sing apik. Kita itu gak kenalin yo ning dunia sosmed. Janganlah asal menilai seseorang dengan karakter dan melihat penampilannya. Delok ana kenyataane, maksudnya sebenarnya piye. Kalian urung ngerti, sampean urung ning kene ae wis menilai wong ngono. Terkadang wong sing bejat mbok nilai apik. Urung kok. Sebar ribet urung ning dunya. Gak apa-apa tapi jatem sak akeh-akehan, sak kapok-kapokem, sak pegel-pegelem. Semakin aku mbok hujat, semakin aku semangat. Motivasi. Aku nekene golek duit, guys. Mergawe. Belanja ya sing apik. Ngombe seten. Wah, nek krungu tepas yo dikasih bianter. Panas. Tak kayak buah, guys, gorokane ben seger, ben adem. Wah. Ketu dirujak kayak timun, pelem, nanas. Mantap. Rujak anak seger banget. Mbak Dini cek empat ini.
Penjaluk dua enak. Ini lagi semangat lagi. Bapaknya sing arep takok-takok pemirsa. Makanya jawab. Dan pengikut baru juga ada yang tahu. Sampean sama Mbak Deni itu adik kakak Mbak. Jangan sing takok ngono. Iki pengikut baru mesti ini kan kamu mengikuti lama. Dengan nada yang baik. Aku sama Mbak Deni itu bojoku misanan. Misalane. Kamu maknya mbak mertua aku itu kakak adik pemirsa. Mbak Isma ki asli Randu, ning kene iki cuma melok bojo, anut bojo. Tapi seneng kene wis 4 tahun. Pokok dek peri bayi telu. Pas kelahiran kan digone Randu, terus bayi telu digawa mulai rene sampai omah-omah sampai saiki ya. Ngono guys. Jadi Mbak Isma itu wis koyo wong kene asli yo. Jarang Randu, kali iki yo suwi gak Randu, paling enek wis pirang wulan guys. Apa yang anu guys, sampai Rona sih dilongkas soalnya di ibu apa yang digawe apa buruk paling seminggu ngkas tanggal 17 Randu. Oke wes ya wis ngono ae. Terima kasih banyak yang selalu mengikuti kegiatan Mbak Deni, Mbak Isma, selalu support ngai semangat, saran, masukan. Terus ditonton terus, iklannya gak di skip. Sepurane sing akeh ya pemirsa. Nek tur katane Mbak Isma sing salah, sing kurang berkenan, sing dewek lara atine sampean, sing dewek kecewa sampean, sing gawe menurut kalian gak iso seneng, bosen, apalah wis sepurane sing akeh. Wong iki gak karo salah gitu ae, bener ae disalahno wong sing salah. Yo wis pokoknya sepurane sing gede, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Pokok Mbak Isma iki ning akhir konten selalu minta maaf karo kalian pokoknya nek salahin. Bisa. Pokok terima kasih untuk yang selalu mensupport Mbak Isma, matur nuwun. Mesti semangati terus sampai sekarang iki. Ngono ae gak akeh-akeh Mbak Isma pamit dhisik. Jika titik Allah ketara, dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.